payogya sedaya niki kan kabeh wong yoga duwe jeneng kabeh nggih. Siji-sijine duwe jeneng. Niku wonten Pak Basuki, wonten Pak Dukut. Dadi gadah jeneng kabeh, ngoten nggih. Karangkates, monggo. Monggo ingkang badhe beksa sami jumeneng, monggo. Nah, nggih. Monggo.
lan luntur kaya merati aku kowe dadi garwa bot-abote kataman asmara Nggih, matur suwun, Pak. Nggih. Ya kok menggeh-menggeh to. Kamu kok aku ora nyambut gawe lho. Dalem? Lah sangu banyu mek ombe dhewe ya. Ndak ngreken bature. Nggih. Matur nembah nuwun sanget dumateng para kadang sami ingkang sampun sami request ngoten nggih. Nah, niki saya wengi kok pengunjungnya ya kok saya entek. Napa sami ngantuk? Nah nggih. Pripun? Oh nggih. Niki sore-sore padang bulan, tapi niki ngapunten enten request-e napa niku jenenge omah suwung. Nggih, sami setuju nggih. Nggih. Lah niki bodho entek niku pernah nggih suwung. Lah ngaten niku nggih. Nah, nggih. Niki lumayan sing ngrawit. Lek sing delok padha entek kan ya lumayan ngoten nggih. Pak, monggo Pak, bawa nggih. Bawa omah suwung nggih. Kula niki nyawang kanca-kanca dadi ben bodho nyuwara ngoten nggih. Lek kula niku swara kadung entek. Monggo Pak.